hancur. Epik tenan. Yo lali kok yo. Kan jajal Mbak pisan-pisan dalang. Aku ra iso njejak. Weluh. Ajar. Mosok ra iso njejak nyepet cempolong ini lho. Ra iso nyepet. Ra iso nyepet. Piye to? Sampur wiar gundulmu. Lasong jumanglong seru limbal-limbalan, lasong jumanglong panakar mangungkung kumandang ngebui sang senembang sisan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok jumenglung nganggo musik engko solo instrumen kok iso random arep demung solo idemung solo kenong solo siter kuwi yo apik kayane yo dicoba karo nggo jajal solo rebab yo kena wis nampa satu sih yo joget yo mangga langsung jumenglung mari yo langsung jumenglung seru imbal-imbalan langsung jumenglung manekar mangungkong ngumandang ngepe isa jroning pra desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok sebab iya bagus iya oke masuk. Oke. Bariki rame-rame lho, sindene yo nyekel mic. Oke, bagus. Boleh. Yo. Lesong jumanglong, sruing sruing balimbalan. Lesong jumanglong, mana ker mangungkung ngumandang ngapa isa jroning pra tisang tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok bariki solo demung tok tek tok tek tok boleh sak gamelane ya bar iki. Komplit. Yo kur. Lesung jumenglung, sruing balimbalan. Lesung jumenglung, manakar mangungkung ngumandang ibu isa jroning pra desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok. Bar iki tok tek tok siter karo gambang tok tek tok tek tok ku oke boleh
ya. Terus. Oke, bareng-bareng lagi. Yo. Alasan cuma gong seimbang-imbalan. Lasong cuma gong mana kar mangungkong ngumandang depe isa jreng bra di santok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung bariki tok tek tok kenong karo kempul. Yo. Yeah. Oke. Masuk. Oke. Ya. Bodoh kleru. Ya. Oke, bagus. Sadang. Pesan cuma ngelur. Seimbal-imbalan. Pesan cuma ngelur. Mana karma. Siap-siap Pak Sutradaraku ini. Bisa jeneng ra pisan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok. Oke, pianis kita ki geter. Waduh. Kose aku arep duet tapi morong tak pikir e. Duet antarane Wiyogo karo Sinden. Nah, balen ini ora apa-apa iki nyantai iki. Sesuwi-sesuwi wektune. Ya iki nek tangane munggah berarti Sinden, nek tangane ning isor berarti Wiyogo ya. Nek ngene Wiyogo, nek ngene Sinden, nek ngene Wiyogo. Lihat, sini kelihatan enggak ini? Bu Prastiwi kelihatan tidak? Ono monitor ya toh? Kelihatan ya? Ya. Ini wedok, iki lanang. Yo, coba. Siro Citel. Kesel cuma ngelong. Baleni, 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 baleni. Baleni, yo. Siro, lo. Kesel cuma ngelong. Seru imbal-imbalan. Langsung cuma ngelong. Mana karma ngungkung kumandang ngepe isa cak jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok modalange le petok atok tek tok tek tok tek ngono arepe yo mumet tok yo yo angel yo saiki 100 apa ya 100 ya. Ah iki mau mumpung isih kahanane kaya ngene iki jaluke jideman iki mau ketoke petro. Oh jidemane akeh. Aku kepengen wis suwi banget iki ana jegladek glinding ning aku suwi banget terang rungokke jineman Mendes. Kangen banget. Ngono kuwi. Ah penake ya Mbak Ayu iki. Engko gladek glinding apa sapa ya Mendes e penak Mbak Ayu eh gladek glinding ya Mbak Ayu. Kabeh Mbak Ayu, lah piye iki? Tidak masalah. Tidak masalah. Bu Wahyu yo ana kok. Oh iya. Mugi-mugi dados renaning penggalih iki niki mengke gladek glindeng Bu Wahyu niku nggih sae. Sakniki wah kula kangen banget wong ra tau metu. Jineman Mendes iki wis jaman wah kari dhewe ya karo Pak Seno, jaman semono. Iki di menake meneh. Oh, Pak Geter sok muni Mendes. Anjir. Yo, Mbak Ayu nyuwun anu.
Napa swantenipun ingkang sae merdu dan panggugah hati. Sineman Mendes, monggo. Kan desluasian sinawang. Ada tak angel tak? Desluasian. Mas ngimbui tadi ya omong bo padha wae. Ya lanjut Mbak Ayu. Sarancar kuning nemu girik. Dash. Ngono kuwi lho. Angel tenan. Keplinter-plinter. Sing penting aja dijak numpak pesawat, engko tak andheke. Wah, wadi iki wadi. Gawe geger. Iya ben cinepan. Ayu. Ayu. Siapong tru, iki aku arep ngendake jaman semono. Sejatine. Sejatine. Bayu iki ketoke gaul lho. Piye ngopo-ngopo iki. Wah, aku jaman semono jejer Pak Seno to ning pesawat entuk jejer Pak Seno.
Layu ini kacek, siji loro telu lah ini kono ayu. Pak Seno wes liar-liar, wes mulai ngantuk, mulai ngantuk, mulai ngantuk. Duer! Apa aku ikat duer? Wah, kabeh do pucet dikira pesawate jeblok truk. Waduh. Aku iki apa sing marahi iki apa? Lah ya kuwi ayu bulane buka roti. Nek buka roti iki ngene iki tangane tak andani iki ngene iki. Lah. Ngene iki di der lah. Langsung kempes kabeh lah, kabeh do golek iki mau sebabe apa? Pak Seno langsung tutup rai ngene iki. Wah. Malu aku. Atasnya neng pesawat penumpangnya akeh, moko nek neng dhuwur iki nak yo minggri-minggri ta to. Oh nek ana apa turbulensi apa jenengane kuwi nek ana awan nak yo grojak-grojak sithik wis atine nak ser-seran. Lah iki wayu iki malah jebloke roti. Ayo gegerke sak pesawat kabeh do pucet to yo truk. Aduh. Jan-jan sok aja dijak numpak pesawat. Kok jaman semono ya ceritane. Karo almarhum Pak Seno, jan-jan. Ya kelingan dadi sejarah ya truk. Ayo. Lucu jangan semono. Kabeh Pak Seno ya pucet. Nek aku mono nglempus. Angger wis masang sabuk cetho wis merem wis kaya batang raruh. Oh Pak Geter ya turu sare. Panjenengan iki Geter Pramuji Widodo. Ane ya jebluke kuwi mau aku ya melek teman. Tak kira apa jebul layu to biangane tenan. Wah, gak gegoro ning pesawat. Ya, iki mau Mbak Ayu Jineman Mendes wis apik banget iki, wah. Kangene wis dadi tombok kangen. Dilanjut iki oper mic ke sebelah, lompat satu. Bu Wahyu, gelatik gelinding. Wah. Esok-esok iki jan nyemek-nyemek ya truk. Lah iya, rapopo. Lah iki dipersembahkan untuk Bante semuanya. Yo, Bante jinadamu juga udah sepuh. Kita persembahkan lagu-lagu yang enak-enak. Ayo mau wis jejogetan wis jaranan barange. Saiki sing penak-penak lah ya. Suarane Bu Wahyu. Iya, Bu Wahyu. Wah. Sineman gatik glinding-glinding. Wah. Glinding. Glinding ke. Sing penting ra jebloke, Bu. Glinding ke ra apa-apa. Monggo Bu Wahyu. Kinupit kang kilo arani ro gladhek glinding alilik olah
Ana nawala truk. Nah ya dibaca dulu. Namo budaya Bagong, selamat malam minta gending gelatik gelinding. Wah ya iki wis metu sisan. Gendeng ini kita tunjukkan ketujukan kepada para biku Sangha, semoga sehat selalu dari Bu Suntari Jepara, minta Mbak Ayu yang nyekar. Iki mau gelatik gelinding utawa sinom parijoto lah iki. Wah, Mbak Ayu lagi PY terus iki, panjeblos nasional. Bari iki ben matek ra apa sinom parijoto berdiri ben kaya bunyahni ngono kae langsung ngene-ngene. Koe mau yana anu panyuwunan sambel kemangi ya sisanke ya. Kula tampar aja lali. Ya engko di list meneh di apa-apa men apa sing dadi utange kudu disaur dina iki esuk. Soale cetho sing saiki ya dibagi dina iki. Walah ya. Monggo Wahyu. Mano empret pri teng cruwit-wit calurutan geni romu pati pangan piuk padha ambyok piuk padha ambyok piuk padha ambyok ambyok ane Ibu Wahyu. Sami-sami. Nah, iki mau wis terus wah ya langsung wae iki tetep apa jenenge? Sinom e. Lah iki sakmene dhewe truk. Sinom Parijoto. Lah sapa? Mbak Ayu meneh. Lah iya no, Mbak Ayu iki kebanggaanku ya. Aku seneng tenan Mbak Ayu le nembang iki yo. Karang yo juara sinden jaman semono. Sing apa ya Mbak Ayu? Nah iki Mbak Ayu kalih jumeneng nek iki. Iki sik linggo-linggo sudah cukup. Ni sama jumeneng nyuwun sinom, sinom ajeng pelok napa slendro nderek mawon. Pakai iki iki gara-gara ngetokke sik lawas-lawas. Oh, oh siap. Sing kepenak-kepenak.
Lah ya mosok ya sesuk bar bodo saiki no. Wis ra ono pail tetep do guyu ya. Matur nuwun, matur nuwun. Di Nek saged slendro ajeng slendro napa pelok? Nek slendro mengke ben langsung sambel kemangi maksudku. Oh nggih. Slendro, nggih slendro, slendro. Ah, monggo sing sambel kemangi biar ditemenin Bu Neti. Maju juga. Kula mundur. Lho ya aja no, tetep berdua nanti. Waduh, berdua. Teneh delik. Apane sing delik? Delik gede cilik. Oh iya ya, ora apa-apa. Saling melengkapi. Junjing. Angga. Bus iki lho, aku tak ngecek banget to. Lah iya, mini ning gedhe soalé. Terima ora Pak Wae, Pak? Terima. Terima. Oh.
Podora. Ayo. Kandani kaya bunyah niko tangane ngene-ngene. Nah. Ayo nak, nek bunyah iki nak ngono kuwi to. Nah iya. Nah. Oh, meng kurang. Piye tangane drijine piye? Meng kurang ali-aline. Kurang ali-aline wae ya. Bunyah ni wah jaman semono. Bunyah ni ora ali-aline ning tengah to. Heeh. Nah, berarti mau kurang ali-ali. Kurang ali-ali. Jaluk bojomu. Hah? Kok kurang ali-ali, jaluk bojomu ben podo sesuk ali-aline kon mbaske. Kok imitasi nek iki mingin. Sing malih dadi biru ya. Ya, matur suwun, Mbak. Ayo lanjut ke sambal kemangi, kita tampilkan ke muka Bu Neti sekalian. Kula sampun. Hah? Kula sampun. Ya wis sampun wae ora apa-apa. Ya gantian Bu Neti. Yo sampun nggih. Nggih. Matur nuwun. Piye piye? Oh, ya nya 100 nya. Kula wau pindho. Hah? Kula wau pindho. Sing siji iki beda, sawerane mlebu transferan. Nah, iki sing sing anu iki Sinom Parijoto iki. Lah iki disimpen dulu ya. Oh, nggih, nggih, nggih. Okay. Terima ora nek ora terima balik ke? Wah, ya aja eman-eman kok. Ya. Maju ke muka Bu Neti sama siapa ya piye? Oh, Bu Ika wae ben podo. Bu Ika, Bu Ika sama Bu Neti. Yo di apa ya iki spote serepek wae. Lah sindene ra ono sing nyindeni iki. Lah. Suwuk kersane ngalah. Sindene ras do nyuwuk, ora apa-apa. Aku meneh. Lah ora apa-apa, iki njen dobel-dobel gaweane. Kok nek bosen piye? Ya ora ono, kebosanan tidak ada. Kamu kan cantik. Aduh, masa. Tetep do nyenengke, segar. langsung ya sambel kemangi. Iku sing akeh. Se pamundutane ben boko siji dipinangkani. Yo sambel kemangi. Thank you.
kemangi mangane bubar nyambut gawe senadyan lawuh tempe ning sehat ae segere ngombe banyu kanthi rokok nglinting dhewe senadyan mung anggon ana pokok seger waras gayamu lombok noh kanggo ngregeti sawah uga toko bibit lamrapoke mangan saben dinane sego sambel. Regeng suasana nek ya ngatur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan ya den awak dhewe isih dipercaya wis iki isih apa ya isih iso gelar wayang tekan gara-gara wah elok ya matur sembah nuwun kalian Ibu Liping Suwarni Bapak Widi wah pokok men keluarga Baby Sanjaya matur sembah nuwun terus siapa meneh ya matur sembah nuwun panitia sedaya ingkang sampun maringi papan ingkang sae menika saged dinggi gelari wayang wah elok tenan ya truk ya bahagia oh bahagia aku nek kaya ngene iki saiki tak buktekke soalnya sing jenenge nemokke kabagian jenenge nemokke kabagian ki dhewe kuwi ra perlu adoh-adoh truk ra perlu berusaha keras ra perlu direwangi apa jenengane having apa ngibing apa hising ngiling-hiling nah kuwi maksudku ra perlu diwangi hiling-hiling mergo kabagian sejati yo nek entuk saka momen saiki ya kaya ngene iki sing didhep sing ana ning ngarep mata sing mbok alami saiki digawe seneng digawe lucu bungah karo kanca-kancane wah seneng nek iso kaya ngono uripe awake dhewe enteng wis penuh kebahagiaan ora kakean gersula. Mulang guyu ayo mergo gojek karo kancane iso nularke wong liyane. Nek anane mung seneng uripe dadi ayem ah. Ih karepmu apa to? Aku mau arep sasmita. Sasmita lagu ayo guyu. Walah ngono ndak tak dawa ulo la yo ben to. Aku pengen jaman apa ya Narto Sabdo sing klasik-klasik ngono ditono apik-apik ngene. Ayo guyu iki. Ah ya iki guyu kabeh bayaran kabeh terus la yo cetop bayaran kabeh. Ning kan bayarane dadekke siji iki wis diwadahi iki ya to. Lah engko lagi didum. Iki saweran dina iki berarti langsung didum. Lah iya didum. Engko didum rata. Sing mau ya mau. Sing guyu mau wis mau soalnya ngregengke swasana dadi bejane sing entuk satu-satu sing mau. Liane engko ben dibagi rata. Ya, sih ono kon transfer barang kok ya terus. Ya, oke siap. Ayo guyu ya kanca-kanca. Thank you.
sithik ngene iki penak. Ayo rasa kesusu. Waktunya masih panjang. Wah ya iki. Wah iki mau Mbak Ika kok ya wis tak tokke ya. Wah. Arep tak duetke karo Mas Janu. Ning mau wis metu, mosok metu pindho. Mongko wis pindho, mosok ping telu. Wah ya apike Agnes wae. Ulo tampare sapa sing iso? Engko Mbak Tatin ketok iso. Ning iki kok Agnes iki mergane ana macake iki namo budaya. Entar kita bacakan. Ya Lisa, sik sambal kemangi wis. Request Jineman Sarkoro Pelok Barang. Dari Pak Kardi Baturetno Wonogiri. Bu Wahyu nggih, wah niki Bu Wahyu sampun. Berarti Agnesia Nandasari Nureng Tias nyuwun pelok barang e iki kudu ngadeg sik ben iki sing dangdutan sik berarti. Yo. Upamane pancen wis kinaris bisa nyawang slakamu kang anglama mitri namune jebul tansa yo ngadeg res. Bunoi, cai, cai kunyit asem ini. Apa lagi? Masa rapal, yuk diceluk ke. Cai bon apa yang paingan rasaku. Cai bon apa yang ku meyak rakaku. Permintaan Jineman Sarkoro. Oh ya. Sarkoro bukan Sargedek. Sarkoro ya. Maksudnya apa ya? Maksudnya bukan apa Sarkembang. Ya? Maksudnya apa ya? Sarkoro. Ya, Sarkoro. Ya. Artinya tuh Sarkoro. Sarkoro. Kamu ya. Ngantuk kan? Makanya tak dekin biar enggak ngantuk. Iya, sudah sak leran. Iya. Ini Jineman Sarkoro tapi nanti tetap tambah satu lagu band iki, pokoknya lagu-lagu entekno. Ya, boleh. Nek kelingan muga-muga kanca-kanca kelingan lagune sapu tangan ngono. Nengko Sarkoro dulu ta. Pungun-pungun bar kuwi sapu tangan. Kelingan ra iki? Kelingan ya, kerbali. Kelingan lah cah pinter-pinter. Oke, sip. Karape bali truk. Wah, jos. Yo, pungun. Pungun, pungun, wajib bangun iki. Terus.
cah yo pinger eto pe
pelengku. Hati-hati rino lawangi tak puji-puji gunane dadi tambane rantane ya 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 ngatian aku nyendadu nanging caket jroning ati sapu tangan, wah kangen tenan, akhirnya metu sapu tangane ya. Ki mau ana panyuwan sing urung metu lho, Gam. Apa ya? Wah, saka Pak Putra Dikari, Gina Baladewa. Nek sapa iki sing arep nembang? Sapa ya sing iso? Mbak Tatin iso ra iki ulo tampar? Saget? Oh, bisa. Wah, ulo kobra wae iso Tatin. Ulo tampar yo bisa banget. Ya berarti Mbak Tatin arep duduk apa berdiri? Berdiri lho Mbak Tatin ya. Yo di spoti apa iki? Nganti kentekan spot. Oh iya. Wis manut tak geter wis apa mawon. Monggo spoti yo. Selamat pagi Mbak Tatin. Selamat pagi. Udah lemes ya? Baterainya sudah mau habis. Baterainya udah mau habis. Ya, ini tetap nganggo bawa soalnya segawane ulo tampar ono bawane terus mengko mudun apa jenenge pelayon serpek ngayu Jakarta. Kowe ya iso ta? Ayo duet apa piye? Ya yo. Yo yo. Yo. Ya Allah gede banget. Ya. Loh nyalahke tipine. Gedhe iki ya mergo awakmu kuwi kok. Ya sing nyoteng kurang ajar. Dicilekke. Kok sing nyoteng kok nilekke kuwi ceritane di zoom in lagi. Agak zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Oh, leng gedheke wae angel e. Wis ben to dihargai tulung. Apik gedhe ngono kuwi Mbak Tatin cetho. Sekolah layar iki ketok gudi. Ya yes, sekarang mula, kono. Sama saya ini. Ketok manis ya. Ya aku. Medek seri angling dermo. Mbak Tatin, loro-loro. Piye wi mau cengkae? Ula-ula kale. Oh salah aku ya. Oh iya. Ana cerita tingkahe ula kale.
bolangel ya dadi dalang penak dadi bintang tamu. Ngeleh ya ngene iki dadi yo ngampet no. Nek dadi bintang tamu teko to. Tat bali. Kowe jajal Mbak pisan-pisan dalang. Aku ra iso njejak. Weleh. Ajar. Mosok ra iso njejak nyepet cempolong ini lho. Ra iso nyepet. Ra iso nyepet. Piye to? Sampur wiar gundulmu. Wani gunjak karwane sang moho wiku anenggih sang noko rojo. Mbak Tatin, ben langsung pelayan ya. Sesileh nyinoko kini jenenge metu ki mbok sing penak lho. Lah ya ngono ki to. Piye wi mau? Ya. Kula tampar kurang ajar. Nogo kini asring diparani. Konangan si angleng
Pak Latin, duduk boleh.